gantaning kang sekar kadung mewah kembang kembang menor kang esmaro Toyotan Kati kusumo Mangambar arum kukusing Tupaku Melun ke Elun Kati kusumo Lirme komimbo patoro Aja turu sore kaki ana te wong nang jagat nyangkeng bokar kencanane isine donga tetula sandang kelawan pangan Wong melek sabar narimo iku pagayanipun Datanmu semanjir mboten gupit sanggar sangrup Nunukan dukun sampun alaiku semanten Raden Werkudara Ngawi Para putra jodi pati pating bleber pating Caraka Tirta yudhakaning garatan Bermoro remang usum yung ambrengeng Kati karunaning kasose Yenaneng margo memalakung Samyo madalilir tatrit wilating koto Dan nyangkung mangunjang nipim Benjang sangat cimicil Latinyo ngedali wuwos Dosang konto wastrat mojo Long-long lalu mangulati Suryo mangrang sang wayah Bumyo Samoro Waryanto Romo Kyai Ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca Cemadung Dawu Romo Kyai ingkang putra ing jangkarepipun Antareja Cemadung Dawu Ana dawuhmu apa Pak Mawe karo anak-anak Pandhawa
Wah, Gatot Antarja Antaséna. Salungane pamanmu saka negara Ngamarta werna-werna lelakon ingkang tumanduk marang praja Ngamarta. Eyangmu Sukalima nyuwun ngampil pusaka katelune dumadakan babak anglayoni jujul hanusuli. Sowane Bagong jari kandha yenta Semar nandhang lara. Bisane Waluya Nirmala Temajati kudu ditambani nganggo pusaka Ngamarta katelune pipisan. Mula ora aneh yen ndadekke pasulayan antaraning eyangmu ing Sukalima kelawan Bagong. Nanging gandeng elingi dawuh barep kakangku aku supaya dawuh karo anak-anakku. Mayomi karo ponokawan Bagong sing wis momong karo wong tuamu Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti claprang. Mula golek ana Bagong menyang ngendi. Yen pancen Durna bapakku nggunakake Kurawa kinarya srana miloro karo ponokawan Bagong. Kaya aja nganti wegah. Bagong belanono Kurawa Undurna mengko bakal ana pangendika saka mbarep kakangku Gatotkaca Antarja lan Antaséna. Kunjang kancing langit kelap-lapat onir kincanging lir kincanging risang mawe gandrung. Wis Pak, nek pancen kaya ngono aku nderek kersaning bapak. Kang aja nganti kesuwen. Ayo Bagong digoleki, kowe karo aku ra ketang sithik tau tate nampa pangudange Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula goleki nek nganti Kurawa arep gendak sikara karo Bagong, kowe karo aku wajib milani, Kang. Iya, Dimas. Yat langene kalane panas. Cari wong daplok Durna iki nang di papan anggring gleleng anggring gembelo sirahe suarane kemlotak kaya krakal mesti nggawa Kurawa. Nek ora nggawa Kurawa Durna iki wonge ora tau wani swara atos nyuwara sing rapenak. Kurawa dampyak-dampyak goleki aku. Aku ki pinter ndelik wong aku coba tok. Dadi bingung ae ora saya aduh kebingungan golek aku ning suwe mesti kecekel iki Ndara Werku Ndara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih. Ha kok bubar pasewakan kok Werku Ndarane ra ngetok pancen wedhus tenan. Piyayi nek ora iso digugu seprene kok ora ana kemliure Ndara Antaséna Ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa ijen yakin mesti kalah aku. Wong Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong akal ukile wis ketok. Mesti nek mungsu ijen-ijen kalah karo aku terus ngeroyok, wanine ngeroyok. Nah, nek dikeroyok ya kalah.
Kene ana aku cekak-ceken golek Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, tak kon belani aku selak kecekel kulawa modar. Nek ora goleki Ndara pun suwe. Ayo sawetara. Kok ora dehem ora watuk. Ora lara kok kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane? Keputusane sapa? Keputusan sampean bilani kula mboten. Gong. Nun. Aku kuwi tau tate tok udan. Nggih. Aku tau tate tok omong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku Hagum. Aku kelingan jaman dijedi ning kawah Candra di muka. Biyen aku capet-capet ketok ana pono kawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo kawah Candra di muka titik kula sing nunggu sampean. Kowe. Nggih. Ngaturke panuwun. Sami-sami, sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Candra Dimuka, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Panjenengan nika wedhok pondho mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kali kula. Terus sampean? Aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke, oke. Ha iki sing arep kok mendonong tok iki piye iki? Aku ya kon ngewangi, gong aja kuwatir. Nah. Pon, nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Api ngene, Gong. Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong metuke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho. Kok malah nesu? Nesu. Wong ewang kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkat to. Yakin? Yakin. Serius? Yo. Nganggo apa le nambani? Banyu sungut kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene di kutil lampu. Kutil dengkulmu pelocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil, Lur. Kula tak maju, aku sing tansah memanuki lakumu, aja kuwatir. Neming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani, kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasake lara, nek lara babak metu gedhe, tak tambani langsung mari. Mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tambahmu jarap kaya ngono. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku nlabung saka Dirgantara. Wah, iki arek geleleng ya. Nggih, ngon mengestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ada saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng temu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku ling ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping telu, aku metu. Mosok ping telu metu? Iya. Ono sampe bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkat to. Petuna Kurawa, nyun mengestu, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Thank you.
ngawur-awur wurahan tengarane ngajurit gong makuru gong sotete kaya butula pancen bener apa sing ngendikake Kakang Prembandurna ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima. Iki kaya patih sengkune. Iya, Bagong. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora sang nganggo basa-basa nang kene iki kene ngalun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna. Sing ketok patih sengkune sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasah kok kaya ngomong sing tanpa guna. Kowe po kartos lebar ku sing maju. Karto marmu kartos lebar dengkulmu mlocon. Heeh, karto marmu sing maju. Kowe aku ya wani, karto marmu aku ya turah wani. Aja kemeng karto marmu ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Gila serep nyawamu. Ora serep bener dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa sing tak wedeni apamu? Ma Kartomarmo wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso bondo tangane ngerincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Prembandurna. Bagong, kowe ngalah. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi batang. Hoi sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali kowe mbane remuk sirahmu kowe. Lho, apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartomarmo? Woe lah, didelok malam ini. Bengi iki kowe apa aku sing tekaning pati? Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gatheng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong sumbari kok meden-medene. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki tak tetek yuntune. Ora mlunga sing arep aku. Amot Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu, pecah genti legane ati bar. Kuatamu sepiriro Bagong Musaku. Remok. Hai. Wah. Mati. Oh. Ngapa? Arep modar aku pisan. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping telu. Wis luwih saka ping telu. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapura lamu kurang seru, Gong. Wah, ngono carane ngene iki aku enggak main aku.
Enggak main piye wis ora ora nggo perang-perangan. Ha iki senenggro iki nglocop bathuke iki. Iki wis gedhe iki. Tambani nganggo sungutku mari. Kuwi lho. Kuwi hooh. Iki nggon unyeng-unyeng iki. Oh kuwi borok kok. Oh iya ding. Tambane iyan. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, ora bosok anu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing awakku piye? Manjing ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Ini serius? Iya. Tenang, tenang. Lihat nanti. Lagi nih? Eh. Alka. Ah, ha, ha. Orang iso. Kena apa ya? Ciot nih ngomboh ini. Iya. Elastis. Orang sudi. Amat itu nanti ya kok ngewoh ke? Kau ngamet tambegan. Aku tak melebuni ngapakmu. Ngamet tambegan? Hmm. Bis gak bis? Nek aku mlebu ning awakmu kowe digapak-apake ora apa-apa. Lah mboyo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku kowe dadi ampo. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek kowe wis klebu ning awak aku mesti dadi ampo. Ah, gak wis lah modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gak wis. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Ing kono wis. Sampeyan tunggu di. Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjul ya? Ora. Mergo iki sukma. Weh lah gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati mergo saka dayaku. Terus kowe iso napa-napa mleh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur, nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wah. Nek ambles bumi ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggreng kok ora au gejegluk tak jajak senggel. Iya iya iya. Ngampet ambegan. Weh. Kok ora sida. Weh engko nek ra nyoto mlentung dase. Nyoto-nyoto gawe wis niat ingsun ambles bumi. Weh, wah lah bumi bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Buna. Oh, lah kae ana wong kae. Tak jamak, wah asem mayit to. Jaratan ketok le mringis metungola. Ha. Ah. Nek mabur, sirahe gedruk ping telu niat ingsun mabur. Mbok sing apik omongane. Ya nu sikil. Wah, antasena iki are nyilakake sirah kok kon gejlok ping telu. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gejlok ping telu niat ingsun mumet. Eh, niat ingsun mabur. Kuwi aja tiru aku to, antas. Wah, ya apik nek mabur bangane rambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi e. Wedian ini orang golek kamar mandi rano gendengnya rugi gitu. Lah iki kamar mandi kok rung kerakai gendeng. Oh tua ras itu tingkling-ting kabeh seramotok. Es nak medun? Ayo medun ngono-ngono wae. Nah
iki arep gleleng iki. Wis nantango. Amon Suramrata, Jayamrata, ayo kartos lebar. Iki Bagong sayar digdaya kliwat tukur. Kowe mungsu aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku barak. Meripate kok mendelik, mendelik wae mataku ambar ngopo kowe? Sajai mentas meguru anyar. Ora memper meguru kok ming sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tok anteng glecak meguru karo kowe 20 taun. Becah siramunya. Lagi ngematke wong gawa kopi. Urung lo nyekel tumbak ora. Ayo pecah sirammu kowe nyatumban. Nyatumban. Tumbak iso mbolong dasku. Aku meguru karo 20 taun. Nyek wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak cese. Nanggar entek baterai colokan listrik murup meneh, Guys. Ojo edan, ora edan serius iki. Pecah sirammu nya. Ya iki dorang muni gamelan. Ngopo dagu-dagu. Pecah siramu. Eh, wale ding. Pecah siramu. Yo, hei. Ah, ngono. Hut. Letek dasmu wis semaput ora. Peleke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomarwa kula warwane ro bakaya, amuh legane ati. Arku karto dendo. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau mbayar tadi dendo terus peranganing para soto Kurawa. Karto dendo dasar Purnyata. Karto marmo kalah karo kowe. Karto dendo durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku ngene iki kira-kira kowe gila ora? Hm? Lho, dimati lho. Lho, lho. Lho, lho. Kok mblesek awake? Ora meng awake tok. Aku nang mblesek sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, mati aku. Apa mau ngapane? Maju,
sang kancing pangit kelapa katon malah lerking sanging aduh mawek gandrung nyuwun pangapunten Kakang Durna lagi metu kaya kesonjo mbaya mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane kliwat ukur loh Bagong digdaya mergane kula sawang sing katebian iso ambles bumi Bagong iso ambles bumi iso mabur Kakang Durna Kurawa bubar maut mboten kanten-kantenan lho sumanggaken Kakang Prembat Durna Kiai Cunda manek aku meguru karo kowe keparat. Gus piye? Durna mbeta drei, drei dengkulmu. Kae dudu drei. Lha napa? Kae pusaka arane Cunda Manik. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Mergo saka jaya kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus ora sawedi. Kethuke gong, kowe ora bakal tekaning pati. Engko nek mati ora. Ora sawedi. Tandang ngono, aku sing bakal namengi saka jero awakmu. Oke, ayo. Gawa pusaka suntan aku lekura wedi legane ati kuat Arya wangsit pindha kumbang kang acaping tawang susuh angin ngendi nggone entos nalu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alasan sati wana saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat ing atase wujude Bagong wae kok ngorak-arik para sata kula wis kasen bubar sarsaran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe didaya tantang ana, Kyai Cunda Manik. Kowe sing wong jireh Penemban Durna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cunda Manik. Ayo, nek pancen pusakamu iki didaya tamakno dadane Bagong. Loh, kowe wani nampani Kyai Cunda Manik? Ora wani sebab apa-apa. Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Neng gumantung kelakone sing kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake Angkara Budi Candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi meng gumantung ana kersane sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa. Malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau omong ya, kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetna ning Laut Merah. Mergo kae entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nina wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya ming kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cunda Manik semono uga tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cunda Manik ilang dayane. Kuwi ming wesi rongsokan kuwi. Ayo tibakno nang wetenge Bagong. Ayo gak wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Ya wis. Aja kok kian gunem-nem sing tanpa guna.
dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, Durna bapakku, Bagong. Kumulung mangung sireng soto Kurawa kambang gesru katite merut layut sagung Ratu. Kula nuwun mapunten nggih. Piye awis saking pangantenipun ponokan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ing bapa Tadah Wadana. Bapa Penemban. Mesthinipun bapa Penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung derajating panakawan. Nanging sebab menapa panjenenganipun bapa Penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajenganipun panakawan Bagong? Oh, iya margi Bagong sampun kurang ajar dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sampun nias dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng bapa ing Sukalima. Namung semanten kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan mboten gadahi niat wantun kalian bapa Penemban Durna. Oh inggih inggih menawi ngaten kula nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dhawuh saking paduka anak Prabu Puntadewa menggah kados pundi babakan perkawis wis menika sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning dat Kang Werwengdat mugi-mugi pikantuk apa padhang nyatanipun dewa asung pepadhang dhateng ingkang putra apapun Darma Kusuma jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa bapa Penemban. Oh, gandhak bleguduk soal gembol suara nanti awela awela. Dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten. Menawi bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin sekaring Jati Wasesa kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak korowelang payung tunggul naga miwah pustaka jamus miyang jimat kelima sada wujudipun sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa kula aturaken paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten nyuwun pamit nggih kula bapa badhe ngupati wonten pundi dumugi. Nak dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong. Nun. Kowe tak kandhani ya Bagong. Nggih, ratu kuwi ora kena mban cindil, mban siladen. Mban cindil, mban cindhe. Mban siladen tegese ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe bali ning Karang Kadempel. Mekaten sinuwun. Ya Bagong. Matura karo bapakmu, bapakmu mesti wis tanggap. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Dalarku dalar. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Winde kekuatan apa? Mungsuh Kurawa ora menang. Wah, aku ya weruh.
gumun aku yang ngatasi Bagong kok kekuatan ini ngedapi-dapi. Aku rasa ini Bagong modern iso ambles bumi iso mabur. Oh iya? Enggak kaya ngopo? Mang maten yang buatan pitados. Seneng tak kowe? Bahagia tak kowe? Metu ra omong-omong. Soalnya kita metu omong. Mutar. Dapu si Alekang Putra. Kau minta selupi kok njur arep sapa-sapa arep diumuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku iki wong ngerti kok arep diumuki. Mung mbok menawa kok wis Bagong Baliya sandanganmu kae mau gawanen. Wah iya. Kula kake kraton e wau. Ya wis jupuken nggih ajeng kula nggih melih. Ya wis kono Bagong. Romo Kiai, mbuh. Dimas Antasena ketak ndasmu kok. Ora takoni tenan aku. Ora ana masalah. Sing penting kowe iso ngimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, sinun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Nyuwun pamit nggih. Iya. Ugi foto sesarengan kunjuk dumateng Komisaris Utama PT Maju Teknik Utama ugi jajaran Komisaris ugi pimpinan Ketua DPRD Kabupaten Ngawi ugi anggota kasumangkaken foto sesarengan kalian kidalang saderengipun Pak Mas Reng Kayun yang kalanggan dalam menika ugi jajaran pimpinan saking PT Maju Teknik Utama kasumangkaken kalanggan dalam menika foto sarangan kalian kisih nonugruhu Agatan yang kalang-kalang menika kawiwitan foto sesarangan rumiyin wontene mangke salajengipun kepareng kadherekaken pratandha kinarya perwakaning
gelar ringgit wajah cos dalun atas menunggu pamasreng kayun dining bopo wakil bupati Ngawi dumatang kidalang Seno Nugroho. Foto sampun kadherekaken kepareng panjenenganipun Bapak Wakil Bupati Ngawi keparangan masyarakat. Boleh kita beri aplaus tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu yang berbahagia. Matur pengimpan urut kalah gantar mereka ganti pekatan semoga dipun pirsani sesarengan gelar ringgit wacuca sedalun atas dining dalam kondang Ki Seno Nugroho saking Ayub Jakarta hati ningrat kadherekaken wilujeng dalu wilujeng hamirsani nuwun kalon nuwun wasana wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun. Bye.
Purnomo sasi gelar-gelar Silat meribang jagat Tarono silang dondo kau si sanik bisono sono sinamong lang lopis temas setan berlambai budu jenan dur mutur katilo tulot tulat milap temperatio minur si tonggo pemeran miskoro karono kiotim yang jaman burwo binar di tameng lalot omeng ketekap pasaran yang bebitu tan menenggeng berlambang matumbo tumbo marmo banggung banggung panggunggung sang murweng boto sebebiar dumadining wayang purwo purakaning kondo linari rututing basa dumeng gunung musuroso yen inaraso ya karaos mulat sarira angrasa wani rindhi rasa rumangsa rumangsani lir jalma milu kaca jarwe wis renakup caing carita lo beje wis gemlar jroning pageliran yaitu sejati namriksani pagelaran dinggir purwo Surya Chandra Darum yang kartiko pinur boko jating kawoso sarira trihanyi teribawono purwo tekeng duksino gilil kemanti temanda ditetanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tedukulan tangkarto pangkarto yusri rambun gaya jahapati ngerembya Tadio padangin kutu-kutu walang atunggo Belun munum yang belun tuyo Tadio beranan tanpa wicalan Padang terapangan nari sanggi pangrawi Ini ngarsa merbahani jagat Mungguing jagat mitan duk munguk-munguk Mungguing hangiran ibu kerapak bang merengangah Lamun keeksi yayahan dilat Dilato bumi Soyo dangu Soyo dangu Sumunu sanggi pangarko Katun sama balak tenan kiring abang ismu jenar kabar bawah nari sang iwang basonto tanam tuh katun ijo royo royo hamangku gunung ingin biru moyo moyo pucuin gunung kini mulan gendaru kasih yang raban jono lenggat lenggut nganti koyo gunung maku domiku tanpa tawis dangu selangka ulo dasi jenira sangu poyo buku garap tegal sawai Anglur seluruh tangan pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiri ngerojo kayane sawane ono pirembagan somoro wangi sangi warga soyo dangu soyo inggil katur nari jantar puskatur melok jenengi ngeblat papat lor gitu lewitan kulon sinari